Bisa. Alhamdulillah entuk iki hasil wader. Hasil wader alhamdulillah ya wis enek iki. Aduh, harus jeblok. Wader piye Kang Tero? Iki sile wader ya. Nah, iki ngene cilik. Lawo. Karo biasane ya, biasane iki wis asile. Iki kerapu Jawa ya ta wis sore kae wis kiroat. Iki hasilnya ya, karo kerapu Jawa. Terus tak tambahi mana iki, jan iki sing tukang ngesruh iki. Terapora iki. Tukang ngesruh iki yes. Apa ini? Ngapa nganmu ya? Iya. Iki niki yo cuyu iki. Iki sing tukang ngesruh iki. Ya tukang rusak iki. Danu kuwi bolongi galengan-galengan kuwi. Rusakne dibolongi karo kene dadi golengane bocor-bocor. Galengane ini sawah-sawah ini. Iki oleh piro ngene iki? Perusak iki siji nggih. Iki tak hitungne ya. Wis tak lumpukne mau, tak lumpukne. Ngesruh nyenan. Siji. Iki siji. Iki loro. Iki ngene ya ini cilik barang iki telu. Iki 4 5 iki 6 cilik ya niki lan ya ngene ngrusak ini jan ngesruh tapi mancing gondole ini iwake dadi gak digondol itu imo ya oh 6 deng iki 7 iki itu 8 iki nah 9 kira oleh 9 apa iki cuyu ning aku kuwi ngesruh mancing sing gondolan terus iwake terus marono gak tek mangan. Ya wis ngono aja wis hasil iki mau. Untuk wader kerapu Jawa. Kerapu Jawa piro gede 4 jadi untuk mekur 5. Untuk 5 ki mau krana dikesruh kuwi. Cuyu kuwi oleh akeh cuyune. Sebagian ora tak amankan mau tak buak neh. Iki mek sing 9 mau sing diamankan. Wis oke. Mantap. Mulai cah kiroat.